Santo Bartolomeus, pondasi pasamuan suci. Panglimbang 5 menit dina Senin Pon, tanggal 24 Agustus tahun 2026, kapetik saka Kitab Wahyu bab 21 ayat 9b tekan ayat 14. Para tresna pelem kinasih bareng karo pasaman suci sak jagat. Awake dhewe dina iki padha mestakake Santo Bartolomeus, siji saka 12 rasul dalem Gusti Yesus. Kitab Wahyu kang kapacak minangka wawasan kapisan nggambarake para rasul dalem Gusti minangka pondasi lan lawanging pasaman suci kang sinebut Yerusalem anyar ya pinanganten putri dalem Gusti Yesus. Gegayutan karo pribadi Santo Bartolomeus ana sawetara prakara kang bisa kita semak, kita lelimbang. Sepisan, Santo Bartolomeus mujudake wong tani saleh lan prasaja kang banget ngantu-antu rawuhe Sang Mesias. Panjenengane seneng lelimbang lan gilut sabda dalam Gusti kang asring katindakake ana ngisor wit anjir. Mula pratilan dalam Gusti Yesus kang ngandhakake menawa panjenengane sumurup Santo Bartolomeus lagi ana ngisor wit anjir nyadarake mripat batine menawa ya Priagung Nazaret iki Mesias kang kaantu-antu. Tanpa wigah-wigih meneh panjenengane asrah diri minangka murid Sri Yesus. Kapindho, Santo Bartolomeus dening Santo Yohanes sinebut minangka wong kang tulus lan jujur. Panjenengane guneman apa anane, ora tedeng aling-aling, ora kebak samudana, menawa iya kakandhakake iya, menawa ora ya kakandhakake ora. Kalebu bab kurang yakine menawa ing Nazaret ana kang becik. Marga kajujurane, Santo Bartolomeus wekasan ora amung ketemu Sang Mesias, nanging malah dadi murid lan rowang dalem Sang Mesias. Katelu, Santo Bartolomeus kasuwur gregut njajah desa Milangkori, martakake kabar kabungan dalem ketuk endi-endi. Armenia, Mosul, Babilonia, Kaldea, Arab lan Persia mujudake papan-papan kang nate antuk karawuhan Santo Bartolomeus. Kejaba iku, Santo Eusebius lan Hieronymus mpratelakake menawa Santo Bartolomeus nate martakake kabar kabungan menyang tanah India lan Alexandria. Para tresna pelem kinasih, telung perkara bisa kita tulodo saka Santo Bartolomeus. Sepisan, pakulinan gilut lan nglelimbang sabda dalam Gusti linambaran pangantu-antu mring rawuhe Sang Juru Slamet. Kapindho, Santo Bartolomeus pinuji mring Gusti amarga pribadine kang tulus lan jujur, ora seneng apus-apus tetupengan sarta ora seneng slintat-slintut. Katelu, tumindake kang banget ing sengkut gregut jroning martakake kabar kabungan. Rikala kita bisa nulodo Santo Bartolomeus kanthi becik, kapitayan kita minangka warga pasaman suci bakal jejeg marga linandhesan iman kang teguh, luwih-luwih bakal keparang lumebu korining swarga jalaran piwulangi kang laras karo kersaning Allah. Suwawi sami ngunjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Alamosai kawula munjuk sembah nuwun awit Santo Bartolomeus ingkang sampun panjenengan utus martosaken kabar kabingan dalem. Awit sengkut gregutipun warta kabungan rumatah wonten pundi-pundi papan. Kawula ugi munjuk sembah nuwun awit pribadi Santo Bartolomeus ingkang sanget ing luhur lan mulya. Mugi kawula saged nglajengaken sedaya perjuanganipun sarta nulodo pribadinipun amrih tansaya mratahipun pasamuan dalem sarta mulyaning alam sawegung. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin.